Sampun ready Mas Bram? Oke, sampun ready kita pirsani para rawuh sesarengan cipta budaya wonten Turangga Bane. Ayo ger. Wah, Fuad. Anake Fuad. Oh iki anake we iki. Oh, ayo nu. Ya. Prayitna sing ati-ati Turangga Bane. Wes. Ayo le. Iki anake sapa? Man iki anake Fuad. Oh. Bocah cilik-cilik pintere kok kaya mangkene. Oh. pensiun gede anake sing muncul lan sing neruske lan ya iki sing neruske yo bla es iki lho buat anakmu kaya ngene iki lho bla so ya iki blondonge Irma. Wih. Ayo Lek. Mbah. Putune mbahmu sapa? Yo. Oh. Wah. Oh, yo. Op lah. Iya. Op. He. Ho. Ayo lengger lu. Sekesek, jos. Sekesek, jos. Sekesek, jos. Ho. He. Ho. Op. Blondonge Mas Bramat. Ayo. Cah loro ki mah kembar rupane padha. Ya. Ayo.
kene kaprigilane man. Wah. Ayo. Yo, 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 yo. Krimping budale prajurit bodho terus gampang lumeju nuju nalagan swara cambuk anitir kaya antariksa patut Ora-orahan tengarane ajurit makuru gongso tetakat ya putul kaya putul ora prenjiting turangga esti rakata ingkang dojo lelayu sepit nggih rawas. Oh hop la yuk lo hop tiga penak kelanu gak ditata barisane turangga genik cipta budaya hey yuk hey son lo hey Yeah.
nalika ing Surabaya satenane ora bakal tak laleke ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu digawe lara aja dume saiki wis katon ayu beber pisan wis ra gelem karo aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal bareng tumuju ing Surabaya wis ra eleng nalika urip sesusah bareng mulya aku njur ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng saiki dadi kelangan kelangan tresno sing tak tanduri lan wengi kari tukule aku ra bisa duweni kadang mati kadang ye op kenangan ora bakal iso ilang kenangan nalika ing Surabaya satenane ora bakal tak lalekne ning bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu mung gawe lara aja dume sliramu sing katon ayu beber pisan wis ra gelem eling aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal dalan tumuju ing Surabaya wis ra rasane urip sesusah bareng mulya aku terus ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng ra ngira dadi kelangan kelangan tresno sing tak tanduri wengi karo tukule aku ra bisa duweni asik ayo le
aso ye o he ho he Ayo. yo Aja kaya ngono lho, Dut. ye yo Adane ya dikirim Eh, lho, Bro. ye yo Yo. yo ois ye ai soi ôi ai ơi à soi ye lele Das, das. Yo. Ayo. yo ayo noise no Mas Bram oh hip yo ha e lơ ye o yo ha e yo ye a lơ ha e ya sơ ha he ho ye o ha e ye o ha e ye o ha e
Asik. La la. La la. Jos. Oh. Kita balik aturan Wilujeng Dalu menika kagem paripun Mas Farid. Nggih matur nuwun kanuwun iki sampun dipun tampi kirimanipun wonten dalu menika. Oh iya, oh. Off. Asik. Monggo Mas Farid Katuran Vinara. Ayo. Yo. Hop. Iya. Caranane. Ayo sesuk sekolah lho, sekolah lho ya. Mbok tak cilik lek dadi ngono ki lek tak cilik-cilik. Ayo kowe mun balon ta kowe. Ah njaluk balon. Iya. Oh. Ais. Oh. Ayo Wisnu. Oh, ais. Ayo loleno, anu. Jaluk balon nih, jaluk balon. Op. Merah. Anake sapa iki, anake sapa? Bapake ngendang, bapake. Heeh, ya iki lho anake Mas Bramanto. Nah. Op.
Loh. Ayo ger. Oh. Oh. Iki ana sing mangan kembang. Dile rasane le pahit. Oh. Kembang dipangan kok pahit. Oh. Eh. Oh. Ayo. Bujang gini. Aku malah bingung kok diruncang ini. Rupane meh padha sing loro iki. Iya. Hei. Ayo at. Iya, sik kesit nih. Sik pedes-pedes lombok. Iki nek wis ngombe apa durung Mas Dra? Iya. Ya wis jagongan. Ayo, gantian yo. Sesi tok kaya kondom iki, celikane kondom. Iki latihannya mesti ning kasur iki. Aku iki yo. Lele. Ayo le terus le. Ayo jaluk jaluk sangu Pak Agus. Sangunya mana Bapak? Kok wis pinter ya? Sangu Bapak. Ya kuwi lho, jaluk sangu Pak Agus. Lagi lo kayak kondom iki. Kayak kondom. Iki cilikane kondom iki. Iki anak Irma ta iki? Anak Irma ya iki. Oh, anak Irma. Ais. Dia PR apa? Hop. Awas lo ya, ayo. Ya, piye iki? Ayo. Lah. Sik. Iya. Kemepeten lho, Ger. Wis. Ora ngono. Nyantol karo Bramanta urung diwarai sing iki. Lek ku marai ke lho. Weh, piye to iki? Kan luar biasa banget. Iya. PR-mu apa PR-mu? Ya fan-fan ning ngono lho. Iya, jos. Nah. Ayo. Weh. Oh.
Iya. Ayo le. Genggal nyun mami. Mami apa golek saweran ning kene jero ke? Ayo. Nah. Iki rene wong nyawer lho le. Lah mau anjir-anjir kaya ngono yo rene wong nyawer. Aning kok yo ora nyawer ning. Ah. Oh. Minggiro le. Kange arep salto. Yo. Iya lu. Bu. Weh. Lah. Weh. Wah ping piro le? Weh, hop le, hop. Tak. Burintek. Lho. Lek ngomongi to. Kaya rene wong nyawer biangeten nih. Oh. Hey. Yo. Hey. Sek. Ayo, aku terno Bali Pak Dang. Akhirnya tak terke Bali ger. Awas, ya. Lah. Halo le, alhamdulillah. Terima kasih, sanggup besok sekolah. Kita salto pengen 4 ya kira-kira le bapak. Moga. Ya. Ayo tambahin, ditambahin, ayo. Minggiro ger, meredok minggiro, masih arep mlebu. Telu eleno, 1, 2, 3. Nek, balen nih. Wes le. Besok sekolah nih ger. Oh, jan apik banget. 1, 2, 3, 4. Tak le mlebu. 5.